minangka sambunging kandha lenggih gumelaring Tapawates negari Pringgondani katon gagah lan indah kapuragung kang dumados saking sila gilang kinepung asrining pringwulung kang jajar-jajar prinengga jeming gegodhongan lamun to katiuping samirana dumiyung kaya hangawe-awe watu item sagegem pinata rata jembari wolung depo yekti dadi marga wiwit saking Tapawates nganti tekan kraton negari Pringgondani senadyan para kawula dumados saking golongane menungsa lan buta parandene datan diya diniya datan cedha cinedha guyub rukun dadi santosa golong ing karsa gilik ing sedya nunggal basa nunggal bangsa lan nunggal negara hamong tani pinter angolah siti bakul-bakul nyata unggul wadyabala prawira ing yudha para sentana hambeke utama ingkang mangkono andayani ing Pringgondani tentrem Kertaraharja lasinten ing ledeng sawega siaga mapan wonten ing Tapawates lah menika ta pendhita ing Kendali Sada wujud Wanaraseta nenggih Sang Anoman yuri Sang Senggana Maruti Kapiwara nedengi jejagungan kaliyan ingkang putra ing Serayu nenggih Sang Antasena ingkang rinten dalu tansah rumeksa yuwananing praja Pringgondani Anggung kenya paring dono angga kancar saben dina kang bola sono ana tepi pangan diko bacotake anggirku matur ya Wanoman
urusane para warga Pringgondani ki apa lupute Kakang Gatotkaca ki apa yen saka gegambarane Antasena para kawula Pringgondani ingkang tunggal niat tunggal kiblat golong geleng gilih kang dadi ciptane bakal nyengkuyung Kakang Gatut mongko dadi ratu ana Pringgondani kuwi bab ingkang becik lan apik sing dituju ora ana liya kejaba mung rahayu ning nyatane ingkang dumadi tik malah kebak prihatin kaya mengkene ketitik Kakang Gatut ingkang bakal kawisuda mongko dadi ratu Pringgondani malah musna murca tanpa kabar ora cetha ana ngendi papan dununge mula to daya-daya Antasena amboyongi marang Wakapi prapta ning Pringgondani nadyan kaya ngapa lan kepiye panjenenganmu ki sesepuh panjenenganmu ki brahmana ingkang pepethingan ndak kira kahanan sing ribet sing kaya mengkene ya mung Anoman sing bangkit angudari oh jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara Antasena aja kleru ya nggih negara Pringgondani kelawan kadang sepuh Gatotkaca kuwi kena ndak ngibaratake kaya wit-witan wit-witan ki lamun ta saya gedhe lan saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang anrajang dene wit ki mau bakal rubuh utawa ora gumantung oyote oyot ki tanpa beda kelawan tekad ingkang tumuju marang becik ing tumindak lan apik ing kelakuan sing wis cetha pratela greget mosike kadang sepuh Pringgondani ora mikolehake diri pribadi ya mung bakal nyramakake uripe kanggo rahayune wong Pringgondani kejaba saka kuwi Antasena menungsa urip kuwi saya kandel panembahe menungsa urip kuwi saya kandel panembahe lan saya becik tumindake malah mesti saya gedhe ingkang dadi cobane nanging pacoban kuwi yektine dadi rabuke iman kanggo njembarake rasa sabar lan uga dadi rabuke rasa ikhlas kejaba saka kuwi manungsa iku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji wong yen diuja mesti bakal diuji wong yen diuji bakale ya diuja mula antarane diuja lan diuji kuwi ora bisa dipisahake mula kudu setiti lan ngati-ati kanthi permati buktine wong sugih kae ujiane dadi wong serakah wong pangkat kuwi ujiane dadi wong murka ewadene wong pinter kuwi ujiane dadi wong ingkang semungah sesungaran ewadene wong sing sregep ngibadah kuwi ujiane dadi wong sing semuci suci ora ana wong sing apik kejaba mengaku kabeh urip mung pendadaran kok nggih Antasena mula tentremna rasamu weningna ciptamu ripalungguhan iki siat sli jeneng sira kelawan pun mapan oleh tapal wates Pringgondani iki kejaba melu nyawang kahanan mrih tentreming praja Pringgondani aja nganti digura-godha kelawan mungsuh sing bakal ngrubuhake kajayane Pringgondani sisan gawe ayo nyuwun marang purbane Hyang Agung muga-muga kahanan sing peteng dedet kaya mengkene Pringgondani enggal antuk pemadang nggih Antasena Anoman malumpat sampun pateng witing naga sari mulat mangandhap katingal manudya yukara haking telung rusak tideng jeneng
dalan ngaraning ngaturut kong maguru kong teteko yobo korban ceriten ora yesti berkata ingkang bojo melayu sepet lagi wayaku midak bumi pringgondani ana monyet putih kempong pira jambul wanen rapangkling pendhita Kendari Sada Hanuman. Ya dasar para nyata kowe Bambang Aswatamaya ana wigati apa kowe ngambah bumi pringgondani. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Ngastina karo Pringgondani iki tetep dadi sanak. Tegese lamun to Pringgondani bakal duwe gawe gedhe misuda Gatotkaca dadi ratu, para Satakura tetep bakal nguyung-nguyung anyeng kuyung. Mrih sembodo para warga Pringgondani anggone bakal nganakake wisudan. Aja blangap-blangap paton ngucap. Apa ndok kira Anoman ra ngerti lorek ing pakartimu. Sing jenenge watuk ki gampang tamban-tambanan yen watak ki ora bakal ilang yen ora bareng karo sing nyandhak. Kowe mesti bakal gawe kisruh, kowe bakal gawe giduh, kowe bakal gawe gendro. Mula Kang Mangkun luwih becik kowe Baliyo. Aku bakal melu nata Pringgondani, mula aku bakal bacut Bali. Bacut Bali, bacut kena bacut ning dasmu tinggal ngarepku kene. Piye? Rada muntat lir kinetap supaya sinipi jojo pangmawingo-wingo angis sugih kendel bondo wani lekan golek momongan bupunuk golek pasangan rangi tatal grajel maju jangkah tangan kulung layang tergadam ora cepat igamu ilang nyamung nak guloni batangmu.
Mundur. Tur ayu tandingmu. Antasena apa akamu ilang nyawamu timbul gasmu hop Karta marmo tandingmu
Rawuh kang katrajang ing Bahana Wadya sangkep kaprabon prang kang Abramarkata Kakang Penemban Durna. Piye Dipati Harya Sengguni? Mara gage pirsanana Kakang. Kaya sing wis-wis para sata Kurawa ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa. Kapeng kok ing ubaya nyatane do mbalenjani. Ora patut dadar pisan ora kena dijagakake. Ora dadi apa Dipati Harya Sengguni iki mung kanggo memanas kelawan kahanan, ngruwet kelawan swasana. Men para kawula ing Pringgondani do bingung rasane merga kelangan pangayoh. Nah, sajroning Gatotkaca sejati wis kendhang kapracundhang. Iki mengko Gatotkaca gadungan sing bakal ngorek-orek jenenge Gatotkaca men putumu ning jangkar bumi lakon panjangkane. Saken ngono. Yen ora kleru kang dadi panyawangku iki lak kawula ing Pringgondani. Inggih Raden. Kula kawula ing Pringgondani, kula minangka wakil-wakilipun para lurah-lurah sak kukuban Pringgondani sembah pangabekti kula kunjuk Raden Antasena. Bekti kula kunjuk dumateng jengandika Raden Antasena. Ya ndak tampa gawe bombonging rasa tak sawang kaya peteng guayamu bab apa ingkang andadikake ruweting rasamu ki Lurah. Aduh Raden, yektosipun waleh-waleh menapa mboten kados lampaning kababar wonten ing Pringgondani dinten samangke. Nuwun sewu Raden. Para kawula Pringgondani menika bingung bilunglungan manahipun karana andungkap nyaketi dinten wisudan Raden Gatotkaca badhe kajumenengaken ratu wonten Pringgondani kedadak murca tanpa kabar, murca tanpa pepohyan. Lah sakmenika Raden Gatotkaca sampun kundur wonten ing Pringgondani namung watakipun pambeganipun solah bawa munamuni lan pakartinipun kok beneh kalian padatan. Sangertos kula Raden Gatotkaca menika piyayi ingkang gandrung kalian kautaman
remen kalian panembah lan pangibadah nyingkur kalian babakan maksiat ning sebabipun menapa konduripun Raden Gatotkaca wonten pringgondani malah ripalungguhan samangke papan-papan maksiat menika dipun rembakaaken molimo dipun tindakaken dipun galakaken mang pirsani para kiai alim ulama menika sami sakit manahipun amargi ngertos Raden Gatotkaca mapan wonten ing papan planyan rinten dalu namung dolanan wong wedok kalian dem-deman kalian main mboten wonten mandhegipun menika kados pundi Napa mirahing sun prihatin waspogung mijil tuku tahat tanpa karya wah ladala jagat diwa baruri jagat mangis tungkoro kidemang wonten dawuh apa ora luput sing nduk kandhakake saestu kula sumpah nggih wani menawi ndika Raden Antasena mboten pitados monggo kula dherekaken tumuju wonten ing papan planyan Raden Gatotkaca anggenipun karem jenjem anggenipun ngumbar maksiat menika kesangeten anggenipun nglarani rasane wong cilik Kakang Gatut ngawur ngendi Kakang Gatut mongko iki tengah wengi papan dununge kakangku ana ngendi ki Demang nggih teng Lebet mriku ya enten menika kringkelan kalih tiyang estri ingkang beling-beling lah banjur nggih kula mboten wani lek kula mlebu mriku tan wurunga mangke dipidana kalian Raden Gatotkaca jenengan kemawon ingkang majeng ono wae ora Kakang Gatut Kakang Gatut metu dhisik ki adimu Antasena pengin rembugan karo kowe daya teko la enggal tablako arno kuasa tambalan tata kawe isim lan aktif kulen no salin saben-saben wonten dayah ingkang mapan wonten ing warung kula arum dalu mriki mesti kula sugata mawi tembang dayahe teka ngeten niki men cetha lamun to tiyang mriki niku tiyang ingkang budaya kowe ya apal tembange apal ya mung banget dayahe teka pakakno asu rapal mandu senengane senengane kakangku Gatotkaca pemapan sakjroning warungmu kono nggih nika nembe kalih para putri mapan wonten ing mriki para wanita tuna susila ampun dipun ganggu kowe sapa nuwun sewu kula menika gremanipun
Dadi sing mimpin para-para wanita niku kula. Kakang Gatut kon rene. Iki ana bab wigati sing bakal ndak babar. Janji Kakang Gatut ra metu rene, lawang ora dobrak tenan. Wes cilaka. Aden. Rung ladrang liyongan aras sendrum akatena durung angiri pesan liyongan sinanggaan kewirana manising ingkang angkasa wonten dawuh Raden Gatotkaca yen ora kleru sing teka ki adiku lanang kae wong sugih dhuwit tawanana nun inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Raden Antasena apa Tanjung Perak kapale kobong monggo pinarak kamare kosong Raden. Aku ora butuh rembukan karo kowe. Aku arep pitung karo Kakang Gatut mundur. Kang Gatut, apa Antasena? Kowe ngersake sing endi mengko sing bayari aku. Ora sudi aku kaya ngono. Wong laku jina tuku wong wadon kaya ngene janjane wong kapusan. Siji dadak mbayar, loro reget mergo ibarate piring kuwi engko sing ngenggo wong pirang-pirang. Telu kowe kapusan. Ketoke mau tak tandangi aduh apa kuwi ngapusi jane ra krasa apa-apa. Mula ri palungguhan iki aku ngeman karo kowe, ngeman karo negaramu Pringgondani. Para kawula kabeh nyengkuyung anggenmu bakal dadi ratu nek Pringgondani. Para kiai alim ulama nyengkuyung anggenmu bakal dadi pimpinan wong Pringgondani. Ning pakartimu bedal-bedal kaya jalan ucul kaya ngono. Kowe urusane Gatotkaca kuwi dudu wong Pringgondani ra perlu melu cawe-cawe. Ning aku ki adimu lanang. Nadyan kaya kumpulan kepiyen ra tak ndrake kamur-kamur sing kaya ngono. Tan Wurwa ki mengko nyempyok marang Antasena. Mula ora perlu melu-melu. Iki urusane Gatotkaca, urusane wong Pringgondani. Arep tak jur, arep tak ora arek iki negaraku dhewe. Kowe wong liya bro ora sak melu-melu. Aku mung sak dermo ngemutake. Yen aku ora gelem, yen ra kena dilekke secara halus, aku gelem kasar karo kowe. Yen pancen njajal kaprawiran, dulur dadi mungsuh. Maju. Ha!
kayune Purwasa Jati
wantine mangsa diwasaning wanti wis manjing Madryatri dedep-dedem perbawaning dalutan ana jamu ingkang lumaku ingkang kadulu amung lintang luku kang mawa Prabowo sumono sumeblak ing langit biru ora mokal dadi kiblating wektu kawuryan Sasadara wis siniwaka aglar kang taranggana wis sumewa mesem ratuning dalu kawis tinggal pinastika Cinandra panyayah kenya remaja kang wis ndungkap jagating asmara mabuka kang lintang wuluh sinambung gemak tarung banyak angkrem kadimesem Joko belek mermelek Joko tuwa mencara ngemu Prabowo hangger kancang amblah kiblat nenggih lintang Bima Sekti katon Birawa kadya Sang Bima ingkang lagya mrawasa Sang Nemburnawa dadya Gura Gurnita weh daya pangaribawa ganti ingkang cinarita ora kaya ngemapan wonten sak lebeting wana lampahing panengah Pandhawa ing tansah sinuba suba dening para Panakawan